Dul, kepiye kok? Iki jane ana apa to, Dul? Kok awakmu padha bermain apa iki? Wis iku anak-anak kok. Ora ngerti awakku iki lagi kalah karo iku pangenek. Emang rebutan apa, Le? Ngene sih to, Le. Lho. Aku kecelok to, Le. Ngene. Aku teko kene iki ya kepengin gayuh cita-citaku, Pak. Gundulan Bagong. Lho. Wis ngerti aku. Iya. Wis jenengmu wis banget tersohor. Nganti teko desa-desa wis padha ngerti jenengmu lho, Gong. Bener, Kang. Aku ngono sak temene yo isin. Barang aku mempertahankan cintaku. Tapi aku kalah karo sing jenenge pangenek. Mulai saka iku kepiye, Kang? Sik. Ngene Dul, piye, Kang? Ngene Pak Le, kepiye, Bagong? Pak Gundul karo pangenek iku padha-padha duweni katresnan karo sing jenenge Limbo. Bener, Bagong? Ya, Bang, pancen yang ngono. Sik. Kabeh ora perlu dadi ngene. Ora nganggo kekerasan. Ora perlu nganggo sikut-sikutan. Saiki ngene. Iki ngono nganggo cara api-apian wae. Yaiku iki berdua bareng-bareng mengutarakan isi hati. Engko sing ketampa yaiku sing bakal iso sesandingan karo sing jenenge